jalanan. Sugeng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun, Bapak Hari Wuryanto. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Malam ini bersama kita. Kowe nduk Ani ngucapin selamat datang untuk Pak Bupati. Inggih wilujeng dalu kagem Bapak Bupati Madiun. Bapak Hari Wuryanto. Bapak Hari Wuryanto. Muryanto. Oke. Bang Kadir, Bang Kadir. Selamat datang. Selamat datang buat Bapak Bupati. Bapak Bupati, Bapak Muryanto. Sugeng dalu, sugeng meresani. Apa ini? Memang kenek lambenya kadrun. Jadi seperti itu sound sistemnya. Saiki awakmu ora cah sound system iki pos sabotase ya. Oh, aku gak lo. Ayo. Ucapan untuk Pak Bupati. Iki Pak Bupati WA. Mbah Kirun katanya tesi di Madiun nggih. Awakmu gak oleh mulih koneng pendopo Caruban. Ardi contoh pincuk. Omonganmu sengak mentar ya. Kok diketampa. Contoh koneng ngene pendopo Carubannya apa? Dienggo contoh pincuk dong jati. Iki. Heeh. Oh iki kok Sama aku iki saelek-eleke menungso piye? Lelek payu to. Kowe iki lho elek payu. Ya ayu to. ayu neneng ndi wong kaya ngene. Pak Bupati. Alah, iki didekek ngene dalan ana macan ngono dimut dilepeh wong iki. Wis gak ngomong. Akar sambutan ngomong. Ya wis gak ngomong aku. Lah balik ngomong terus. Wis kowe gak ngomong. Tenan. Wis gak sida mari, Ron. Maturo. Iki piantun sakmene iki petuk awakmu lagi ya iki. Sopo ngerti nggo ninggal weling. Nah, ngentut ya ampun. Astagfirullah. Ya wis. Apa? Ani Kusuma. Siapa dah? Ngasur. Alah kemayu. Aku langsung nge-fly. Kok iso dijawil? Ya ora ketang sithik. Sugeng dalu Bapak Bupati ingkang minulya. Dihalus-halusne, dilembut-lembutne, ben dikeki sangu. Pak Bupati ora sedeng ngono, iku ngerti dhewe. Nek ora ngerti denteni. Wis koordinasi karo Pak Kapolsek. Ketoke perlu dicekel apa ora ngono kuwi. Oh. Pokok Pak Bupati, kita bersahabat. Yuk. Lah nyapa? Wis dikocok ngomong. Salah kabeh. Ani Kusuma persembahkan suaramu, Nduk. Injing. Mau saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Abah Kirun. Ya, Mbak Kati. Mbak Yutesi. Ugi Mas Kadrun. Gak ngono nih. Iso kaya ngene ta iki?